Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ihdi qawmi fa innahum la ya'lamun amma ba'tu. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bittarain wa amattana bi asrarih wa a'ata alayna min barakatihi wa anwarihi wa ulumihi wa karamatihi. Amin. وبه وإليه قال باب الأذكار المشروعة في الكسوف. باب الأذكار وتويك كباب كان تتب إن دلم نران نو برا برا ذكر المشروعة كان تن شريعتنا في شريعتنا في الكسوف إن دلم سمبران سمبايان كراونو سرنجيني. Ya alam ruwa sirah ruwa annahu yang sunni kelakuan iku yusannu dan sunnahakan disunnahna fi kusufi syamsi yang dalam sembahyang yang dalam gerawana serengenge wal qamari lan gerawana bulan apa sing disunnahna al iktharu ngakeh-ngakehna min zikrillahi sangking zikir maring Allah. Wa minat du'ai lan sangking dungo wa tusannu lan den sunnah kenapa as-salatu sembahyang lahu kurang arai kusuf bi ijma'il muslimin kelawan nurut ijma'i umat Islam. Rawayna fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Aisyah radhiyallahu anha. Apa anna Rasul ngritakno anna Rasulullah ing stune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah dawe inna syamsa stune srengenge wal qamara lan rembulan iku ayatani ayat karuni min ayatillahi setengah sangking biro-biro ayat utawa tenger kuasani Allah la yukhsafani ora graunun ora graunun nepo karuni syamslan komer dimauti ahadin krono matini salah sijini wong wala li hayati lan ora uga krana uripe ahad. Fa idza raaitum mongko tetkalane wis padha ningali sira kabeh ningali dalika ing mengkono-mengkono grana fad'u mongko padha ndonga sira kabeh ndonga Allah ing Gusti Allah. Ta'ala maha luhur Allah. Wa kabiru lan podo takbiro sira kabeh wa tasaddaqu lan podo sedaqo sira kabeh wa fi ba'dir riwayat lan iku ing dalam setengah riwayat fi sahihaihima dalam sahih luruni Imam Bukhari Muslim utawi dawuh fa idza raaitum mungqadat kalane wis ningali sira kabeh ningali dalika ing ngono-ngono kraono fadzkuru mongko padha zikira sira kabeh zikra Allah ing Gusti Allah Ta'ala wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono
Sahih Bukhari Muslim rawaina nyeritana ingsun hu ing hadis min riwayat Ibnu Abbas sanging riwayat Imam Abdullah bin Abbas wa rawiyahu lan kang riwayataken karone utawa ngene wa rawayahu lan nyeritakaken sapa karone Imam Bukhari Muslim hu ing hadis fi sahihaihi min dalam sahih lorone Imam Bukhari Muslim min riwayat Abi Musa al-Ash'ari 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi unine riwayat fa idza ra'aitum mangkotot kalani waspada ningali sira kabeh ningali syai'an ing suwi-wici min zalika saing kono-kono kraono fafsu'u mongko aki-aki sira kabeh ila zikrihi aki-aki maring zikir Allah wa doa ilan dungo maring Allah wa istighfari ilan istighfar maring Allah wa rawainahu fi sahihayhima min riwayatil Mughirah bin Syu'bah utawi dawuh fa idza ra'aitumu mongkotat kalani uspada ningali surah kabeh ha ing kraono fad'u mongko padha ndonga sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa sallu lan padha salat sira kabeh wa kadzalika lan kaya mengkono kang tinutur rawahul Bukhari min riwayati Abi Bakrah aidan lan maneh wallahu a'lam wa fi sahih Muslim min riwayati Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu anhu qala ataitu sawan ingsun sawan annabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad qusifat lan hale temenus krana napa syamsu srengenge wa huwa hale utawi kanjeng Nabi ku qaimun kang jumeneng jumeneng fi sholati ing dalam sembahyang rafiun tur iku kang ngangkat ngangkat yadai ing asto kaliye kanjeng Nabi faja'ala mongko tumandang sapa kanjeng Nabi tumandang iku yusabbihu maca tasbih sapa kanjeng Nabi wa yahmatu lan muji sapa kanjeng Nabi wa yuhallil lan maca tahlil sapa kanjeng Nabi wa yukabbiru lan maca takbir kanjeng Nabi wa yad'u lan donga kanjeng Nabi hatta khusira sehingga wutuh apa anha makna asal diwutuhaken sehingga wutuh apa anha ya kusuf falamma khusra mungkang sang selangsani wutuh apa anha sanging kusuf qara'a mungkang maos sapa kanjeng Nabi surat ini ing rong surat wa sallalan salat sapa kanjeng Nabi rakaat ing rong rakaat qultu khusra bi dhammil ha wa kasri sin al muhmalataini kang den sungaken sangga naftu karone aiku sifat kesitin singkat utawa dibuka apa srengenge wa julia lan wutuh apa srengenge bab menerangkan tentang zikir atau kalimat-kalimat dan doa-doa apa saja yang dianjurkan sepanjang proses terjadinya gerhana matahari. Bahwa ketahuilah sesungguhnya disunnahkan pada gerhana matahari maupun bulan untuk ngakeh-ngakeh no maca zikir nang Gusti Allah, ndungo, bahkan disunnahkan untuk sholat gerhana menggunakan dasar ijma'us sahabah. Riwayat pertama bersumber dari sahabat Aisyah, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, bahwa suatu ketika saat kanjeng Nabi keseripahan, yaitu ditandai dengan kapundute putra beliau yang bernama Sayyid Ibrahim. Nah, terjadilah gerhana, desas-desus dari para sahabat, geremeng-geremeng. Wah, diubung-ubung no, iki geraono, iki gara-gara kanjeng Nabi kesusahan nih.
dari mulut ke mulut, akhirnya nyampe kepada Rasulullah. Kiranya Rasulullah perlu memberikan pencerahan. Dawuh, inna syamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Sesungguhnya matahari dan bulan itu bagian daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Tidak akan terjadi gerhana atas pertimbangan kematian dan kehidupan seseorang. Maknanya duduk gara-gara matine Said Ibrahim atau uripe seseorang. Maka kata Nabi, apa nih wis ketok kraono nang age-age ndonga, takbir, sedekah. Riwayat yang lain, fa idza raaitum dzalika fadzkurullaha ta'ala, sing age dzikir nang Gusti Allah, njaluk sepuro, maca istighfar dan lain sebagainya. Riwayat berikutnya sahih Bukhari Muslim bersumber dari Abu Musa Al-Asy'ari. Hanya Nabi dawuh nek ketok kraono wis nang age-age zikir, donga, istighfar nang Gusti Allah. Riwayat yang berbeda lagi sing age-age donga lan salat. Nah, sisa masa lalu tinggalan songgo agama-agama yang lebih dulu datang masuk di Indonesia, umum bukan rahasia lagi. Neono graono wit-witan itu digepuki, tangi jika dipangan graono. Wong sing hamil ikhlas nurut dikongkon turu nang nisor longan, digelet turu nang longan nang nisor nisore bayine gak dipangan graono, juga graonon. Kotean dek gini lesung alu tatap-tatap no nang gini lumpang yang dengan gayanya yang khas. Sing suwe gak modot-modot dikongkon gandol nang kusen. Ambek push up nopo apa jenenge iki? Pull up yo, mbuh jenenge apa? Kepingin modot nang cepet. Nah, macam-macam lah. Bagi kelompok tertentu ingin menyaksikan prosesi terjadinya gerhana dengan cara masang banyu nang bak supaya ada pantulan di tempat yang luas sing lepas pandangane ngurus nguasno songo bak itu, karena supaya tidak berefek negatif kena sinar ultraviolet dari matahari yang sedang berproses. Nah, seperti itu terjadinya. Islam datang, pelajaran-pelajaran lama dirombak pelan-pelan tanpa menyalah-nyalahkan. Diisilah dengan istighfar. Subhanallazim min kulli dzambin azim la yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. Istighfar seperti ini khas. Nek cara bingen itu tanda iki celuk-celuk ngejak sembahyang graono. Karena dulu itu bocoran tentang gerhana kan enggak ada. Publikasi tentang terjadinya gerhana lewat kalender-kalender masih minim sekali ini. Sekarang kan kurang sekian bulan sudah diprediksi karena praktisi falak sudah banyak di mana-mana. Terus dijak sembahyang graono. Nah, sebagian ono sing nyiapno hidangan konsumsi karena waktunya mendadak tidak ada persiapan yang mapan, jur akhire diliwetno sego digaeno dadar ndok tawipis nang tirisi cilik-cilik ngono ambek ndok wungkul ngono iku wong wetenge luwe. Mari sembahyang kraono sing notabene terkenal sholat paling lama sedunia. Dalam setahun sembahyang kraono paling lama. Mangan ngene ku ya masyaallah dengan lahapnya entek.
Anjen yang ana ya iku, tidak ada yang lain. Nah, itu cerita masa lalu. Seperti itulah adanya. Nah, sekarang fenomenanya sudah berbeda. Tinggal good food, tinggal kufut, teko-teko dhewe. Pesen nasi mandi lahem teko. Pesen ngene ana sing COD bareng ngono. Macam-macam lah. Sekarang praktek nyata sholat gerhana itu seperti apa secara teknis? Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa yustahabulan diwilang-wilang sunnah apa itolatul kiraati dawakna wacan fi sholatil kusuf yang dalam sembahyang gerhana krawana sebegini waya kera'u nungka moco sapa wong fil qaumati ing dalam ngadek al ula kang kawitan nahwa suratil baqarah ing kira-kira surat baqarah wa bisaniyati lan ing dalam rakaat ing dalam ngadek kang kaping pindho nahwa mi'atai ayatin ing kira-kira 200 ayat wa bisalisa lan dalam ngadek kang kaping telu nahwa mi'atin wa khamsina ayatan ing kira-kira 150 ayat fi rabi adlan iku ing dalem ngadeg utawa ya ngadeg kang kaping 4 mi'ati ayatin ing kira nahwa mi'ati ayatin ing kira-kira 100 ayat ayo dieling-eling di garis bawah iku cero SOP ini sembahyang graono cek gak gremeng nek macane sawe. Yang pertama, ketika berdiri sholli sunnatan li khusufi khusufil qamar atau li khusufil syams atau li khusufil qamar, Allahu akbar, makmum atau imam sabadane ngono maca donga iftitah, terus dimulai dengan membaca Fatihah, terus membaca surat. Suratnya seberapa panjang? Karena sholat gerhana itu berdirinya 4 kali dibingkai dalam 2 rakaat, maka surat pada saat berdiri sing pertama surat Baqarah atau yang setara. Surat Baqarah itu berapa ayat? 286 atau 2 juz 3 lembar punjul itu dintekno digawe sak ngadekan, lumayan iki. Di garis bawahi cero di garis bawahi cek eling nek ndoleki nguri pinggir ditulisi muhimmatun. Sesuatu yang penting ndolei gampang. Referensi SOP sholat gerhana, surat pada saat berdiri yang pertama surat Baqarah. Ruku esowe, seberapa lama baca tasbih nanti diterangkan. Terus berdiri lagi, sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamdu dan seterusnya. Terus sendakep mane, moco Fatihah mane, moco surat mane, duwo mane. Seberapa panjang? Kira-kira sepanjang 200 ayat. Lebih panjang Al-Baqarah sedikit. Terus rokok sawe maneh, terus iktidal mari ngono sujud. Seberapa lama nanti ada keterangannya. Mari ngono duduk di antara dua sujud lagi yang kedua sawe maneh, terus baru ngadeg maca Fatihah, terus maca surat. Seberapa banyak surat yang dibaca pada berdiri yang ketiga? Kira-kira 150 ayat. Setelah itu ruku sawe mana iktidal robbana lakal hamdu, terus sendakep dan seterusnya.
maca Fatihah, maca surat mana sepanjang 100 ayat ini yang terakhir atau ngadeg yang keempat. Sudah, iki anu maca surat e. Jadi surah Al-Baqarah yang notaben panjangnya 286 ayat, lalu moco 200 ayat, moco 150 ayat, moco 100 ayat. Yusabbihulan moco tasbih sapa wong fi rukuin dalam waktu rukuk al awali kang kawitan bi qadri mi'ati ayatin kelawan kira-kira 100 ayat. Jadi pada saat subhanal azim ya hamdi subhanal azim ya hamdi diperkirakan cukup tiga maca 100 ayat. 100 ayat itu kira-kira sedengan ya sak jus gak jelung apa iki keterangannya jelas toh. Jadi rukuk yang pertama maca berapa kira-kira 100 ya durasinya itu maksudnya wa fisani lan ing dalam kang kaping pindho rukuk yang kedua sab'ina kira-kira maca 70 ayat 70 ayat loh bukan 70 kali tasbih loh ya 70 tasbih 70 ayat wa fisani lan ing dalam rukuk kang kaping 3 kadzalika kaya mungkono kono 70 wa fir rabi lan ing dalam rukuk kang kaping 4 50 50 ayat kira-kira ini wa yutawwilu lan dawa akan sapa wong as-sujud ing sujude kana wir rukuk kaya sebadane rukuk wasajdatul ula ta sujud kang pertama iku nahwur rukuil awal kelawan ngupamani rukuk kang pertama wasaniatu tawi rukuk kang kaping pindho waktu te sujud kang kaping pindho iku nahwur rukuk isbadane rukuk asani kang kaping pindho hadza utawi iki iku wa ya hadza iku as-sahih dawu kang bener wa filan iku ing dalem wa filan iku ing dalem hadza wa fi lan iku ing dalem tatwil ngono se hadza utawi ki tatwil wa yutawwilu as-sujud wa ya hadza iku as-sahih dawu kang bener wa fi lan iku ing dalem tatwil khilafun ma'rufun utawi persulayaan kang kinaweruan dil ulama iku te para alim wala tashukkanna lan ojo mamang temenan sira ojo mamang fima ing dalam barang zakartu kang nutur ing sunu ing ma bayani ma min istihbabi tatwili sujud sangking sunnah yang dawak no sujud lakinil masyhur tapi nutai kang misur fi aksari kutubi ashabin yang dalam yake-yake pira-pira kitab santri sejengsa Imam Nawawi iku anna usni uang iku layu tawilu rausan dawakan sopa uang fa inna zalika mengkosni mengkono-mengkono layu tawilu adamu tatwili sujud iku gholatun salah au do'ifun utawa lemah balis sawabu balik utawi kang bener iku tatwilu dawakan sujud waqad sabata lan hale temen ustetep apa zalika mengkono-mengkono tatwilu sujud sahihain dalam hadis sahih lur Imam Bukhari Muslim an Rasulullah sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mingkasrati turuken ning turuken kasiratin saking sanad kang akeh waqad audhtu lan hale temen wis nerangno ingsun hu ing tatwil bidala ilih kelan pirbro dalile tatwil wa syawahidil berapa syahid tatwil fi syarhil muhazzab dalam syarah kitab al muhazzab wa syartulan isyarah ingsun hunain dalam kene bab ilama isyarah maring barang zakar tukang usnotur ingsun di Allah tahutarra terapun ora kebejuk sirah fi khilafi klan sulayanimma waqadna sallana halaikum rasulullah ngakan sapa asy-syafi'i imam syafi'i rahimahullah fi mawadi'an dalam bira-bira panggonan
darang nala istihbab tadwirihi ngatasi sunnah dawa akan sujud wallahu a'lam ta'i kusya Allah kang luih mudaneni. Diterangkan bahwa sujud yang pertama sama dengan rukuk pertama, sujud yang kedua juga sama dengan rukuk yang kedua. Ini pendapat yang paling valid, yang benar. Tapi bukan tanpa khilaf. Di sana ada khilaf yang terkenal di kalangan para ulama. Namun demikian, jangan pernah ragu tentang kebenaran apa yang dituturkan oleh Imam Nawawi. Tentang apa? Sunnah memperpanjang sujud. Walaupun ada sih pendapat personal yang menyatakan bahwa ora usah dawa-dawa. Pendapat yang ora usah dawa-dawa iki salah, bahkan minimal lemah. Yang benar adalah tetap memperpanjang sujud. Bahwa sudah diterangkan di beberapa sanad hadis, dalil-dalilnya lengkap, syawahidnya lengkap, diantaranya di syarah Muhadzab. Nah, sengaja di sini ditampilkan seandainya, sementara Imam Syafi'i sudah menyampaikan keterangan yang pasti. Diarani nas itu artinya keterangan yang tidak terbantahkan kebenarannya di banyak tempat tentang sunnahnya memperpanjang sujud. Jadi memang sujud itu khususnya sujud yang terakhir di sunnahnya dua. Dalilnya banyak. Qala ngendika sapa ashabuna bira-bira santri sun Imam Nawawi wala yutawilan ora usah dawa-dawa no sapa wong al julusa ing lenggah baina sajadatain dalam antarani rong sujudan bal yati balik nekano no sapa wong bihi kelawan julus alal adati nurut ing atase kebiasaan fi ghairiha ing dalam liyane salat. Wa hadza tawiki alladzi qalu kang padha ngendikaken sapa para ulama ing ma iku fi ing dalem azan zarun taibantan faqad sabata mangga temen sedap fi hadits sahihin apa italatu dawa'no sujud dawa'no julus faqad zakatulan halat musnutur ing sun zalika ing gono-gono italah utawa tatwilul julus wa udihan halikang bertala fi syarhil muazzam dalam syarih kitab muazzam fal ikhtiyaru mengkotai tingkah pemilih iku istihbabu italatuhu di sunnah noin dawak-dawak nol julus wala yutawilul rawsan dawak nol sepubung al-i'tidala ingti'tidal ala ruku'i sani ngatasi ruku' kangkaping bindu wala tashahud wala tashahudah lan orang dawa-dawan yang tasyahud wa julusahu len ing lenggai tasyahud wallahu a'lam. Walau tarokah sopo mau coba sawab kait mulai tekonika hari jaluk buyar iling ono arek sembayang sing imami wong negru sing sembayang wong ireng-ireng moco jus tiga. Nah, menjelang ayat kursi wal kafiruna humul zalimun terus imam muni Allahu la ilaha barang rokok Allahu la ilaha mau tangi mana ya ono wallahu a'lam bisawa maji pertama wis kudu nyengker ya. Ya, kok kaya wong negro iku mae. Ya, seni-seni latihan pertama. Oke. Saya berharap maklum. Kurang kulino. Faqad nassa Syafi'i rahimahullah fi mawadi'in dalam beberapa panggonan ala istihbab tatwilihi wallahu a'lam ingat ase sunnah dawa-dawa jurus wallahu a'lam. Qala ngendi ayo menabi sawab. Qala ngendi sawab ashabuna bila para santri ing sun Imam Nawawi wala yutawilu
lan ora usah dawa-dawakno sapa al-julusa ing lenggah. Aina sajadatan dalam antaraning sujud loro. Baleni. Lah iya gara-gara ya. Walau taro kalamun ninggal sapa wong hadzat tatwil ing kelan dawa-dawakno kullu sakabiani hadzat tatwil. Waktu salat nyendek sapa wong al-Fatihah ngadase Fatihah sahat monggo sah apa salatu salate kraone wong wala yustahab lan diulang-ulang sunnah wa yaqula yan ngucap sapa wong fi kulli raf'in yang dalam saben-saben tangi minar ruku' sangi ruku' maca sanya Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Faqad rawaina monggo temenus nyeritana yang sun zalika yang mengkono-mengkono istihbabu raf'in minar ruku' sami Allah liman hamidah fi sahih dalam hadis sahih wa yusannalan diwilang-wilang sunnah bal jahrum bantana bil kiraati klan moja fatihalan surat fi kusufil qamar yang dalam kerana bulan wa yustahabulan diwi sunnah no bal israru ngelirino fi kusufil syamsi yang dalam kerana seringi thumma ba'da salatin unikari-kari yang dalam sahutis sembahyang yakhtubu moja khutbah sopong khutbatin klan rong khutbahan yukhawifum halimat dan medani sapa wong hum ing makmumin fim himan dalam karune khutbataini billahi kelawan Allah Ta'ala wa yakhusum lan gegeri sapa wong hum ing makmumin utawa jamaah gegeri ala ta'atillah ing atase ta'at maring Allah Ta'ala wa ala sadaqati lan gegere ing atase seneng sedekah wal i'taqi lan merdekakno budak faqad sahha mangga temen sahih apa zalika mangga-mangga hissut ala al hissu ala taatillah fil ahadits al masyhurah dalam beberapa hadis kang kuncoro wa yakhussuhum lan gegere sapa wong hum ing jamaah aidan lan maneh kekerai nganjuri ala syukri ni'amillah ingat senyukuri pira-pira nikmati Allah Ta'ala yuhadziruhum turhali meden-medeni sopong wong hum ing jama'al ghoflata ing lali wal ikhtirar lan ing kebucu. Allahu a'lam. Rawaina nyeritana yang sun fi sahihil Bukhari wa ghairihi an Asma bin radiyallahu anha qalat mendika sapa Nyai Asma laqad amara temenus merintahna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil itaqati kelawan merdekakno budak fi kusufi syamsing dalam kraono srengenge wallahu a'lam bahwa dianjurkan pada saat duduk di antara dua sujud itu juga berlama-lama riang. Ada saya sebagian yang menyatakan tidak disunnahkan, tapi dibantah oleh yang lain bahwa masih lunggu ya sing suwe. Di cara muazzab diterangkan. Tapi ketika i'tidal enggak usah disuwe-suwe. Pada rukuk yang kedua. Dan demikian juga ketika tasyahud dan duduknya enggak usah disuwe-suwe. Ya apa umpamane duduk di antara dua sujud tasyahud dan seterusnya enggak usah lama-lama. Wes pokoknya kira-kira cukup dikai maca Fatihah. Demikian juga ketika berdiri enggak usah maca surat sing dawa-dawa. Sah salatnya. Sunnah ketika bangun dari i'tidal untuk maca subhanallahi liman hamidah rabbana lakal hamdu DST. Pasti. Ketika sholat gerhana bulan sunnah untuk jahr Fatihah dan surat banter, sedangkan gerhana matahari sunnah untuk israr atau lirih. Namun demikian umpama gerhana bulan terus imam sirri gak mau coba banter, ya sah, tidak apa-apa. Kenapa? Begini, belajari makmum ben sibuk maca surat.
itu lebih baik daripada ketika kita ini maca surat banter lah makmum kondo tong nenteni menunggu, itu pekerjaan yang paling menjenuhkan dan menjemukan, supaya gak ngenteni cek maca surat dewi-dewi. Carane Fatihah dan suratnya imam siri, boleh-boleh saja. Kapan itu ya, kira-kira 2 tahun yang lalu ya, Graono bulan habis baca Fatihah terus baca surat Yasin, terus rukuk baca tasbih lumayan panjang, i'tidal, terus sedekap maca Fatihah nane baca surat Waqiah, rukuk lama, lalu lanjut ke i'tidal, sujud dan seterusnya, masuk pada rakaat kedua, berdiri yang ketiga. Setelah baca Fatihah, baca surah Al-Mulk. Dari ngono rukuk, terus i'tidal, sendakep maca Fatihah, maca surat mana aku maca? Amma yatasaalun annaba. Kira-kira ya setengah jam lebih lah. Hampir 45 menit. Menene ditakoni wali santri. Kalau wingi lari-lari tidak salat kerana oke, enggak. Untuk laporan apa? Terus ya, tawang. Layo mau setengah jam punjul didi ayo sawe. Padahal itu tidak standar sesuai dengan SOP yang ada di kitab ini. Ya apa ti? Mojo Waqiah, mojo surat Baqarah tenanan. Ya, berdiri yang kedua mojo Ali Imran. Moder makmumnya moron noleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rijik gak ada yang melok blas. Kari makmum sing bongsa jendok ya semuanya bayi proses ya sudahlah, harap dimaklumi. Wong arek-arek tidak sembahyang suwe, wong subuh mek diluk ngunain so keturun arek rukuk ilo, sujud ilo, isa kok bergeturan, gak tangi-tangi. Ya, si eling, kira-kira tahun 90 sekian dengan ono arek santri toko Surabaya, wireng ono kakak beradik arek Madura. Bau petik rokok, aneh kucing-kucingan di bagian keamanan. Suatu saat jauh sholat subuh itu sujud itu kabis podo salam, dek itu sik sujud deh. Jare sing kusnudzon top batare iki pe. Lah, tambah suwe, tambah ilang kusnudzone. Lho kok gak tangi-tangi. Bareng digeser guling. Dadak keturan. Nang wudu sembahyang mana? Ya, bare kate kusnudzon gak sido. Krana sujude kesuwe. Ya apa gak suwe wong mbek turu. Subhanallah wa bihamdi. Bismikallahumma ahya bismika. Kacau. Mulane titen-titenan ya. Arek nek sembahyang subuh senengane manggon nang kidul iku jamaah an-nu'asin niku. Golongane arek sing siap kan antuk titen-titen. Pokoke nek sembahyang subuh manggon kono iku golongane arek-arek pecinta ngantuk, narik wedok, kabeh ngantuk wiritan ya mau weneng wiritan ya tiba masih ya gak ngantuk, tapi ini gak muni ya jenenge ya podoa ya sampai si ngantuk ya gak ngantuk, tapi ya kecemut-kecemut muni anak suarane itu kok ngantuk ilang es munu tas tangi wis kok berturu mana piye arek ene anake sapa ngene koyo ene anake ngantukan ngene ku wong tuane ya insyaallah ya
buah jatuh tidak jauh dari pohonnya, ini atas soko pohonnya ikut dikondol codot. Nah, setelah selesai sholat gerhana dilanjutkan dengan baca dua khutbah yang isinya takhwif meden-medeni supaya nang Gusti Allah gak sembarangan, menganjurkan ketaatan kepada Allah, memperbanyak sedekah, memerdekakan budak dan seterusnya. Hadis yang mendukung itu banyak dan masyhur. Dianjurkan untuk banyak mensyukur nikmat-nikmat Allah. Wanti-wanti aja dadi wong lali sama Gusti Allah, apalagi tertipu. Faqad sahha dzalika fil ahadits al masyhura, seperti itu anjuran dalam hadis. Wa rawayna fi sahihayil bukhari, sahih bukhari wa ghairihi an asma, diceritakan oleh sahabat Asma, istri Asma, bahwa Rasulullah memerintahkan untuk memerdekakan budak di sela-sela salat gerhana matahari. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Rabbi fanfa'na biberkatihim wa'adina al-khusna bihurim wa'amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitani. Rabbi fanfa'na من الغسنى بحرمتهم وأمت في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. رب Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.